lali yang jengi noyongi keli jani munak mar gugu tu ambusi tak jurang gugu orang nono semar bodro keli kakang Semar wih doron tedawa nopo ten aku bakal maloko karo kakang Semar nanging bab nggon kualoko aja nganti keprungu karo sapa wae kejaba ming kakang Semar lan anak-anakmu nek kula ngaten tiyang sepuh saged nyimpen wados aku kayane pancen dasar kagem pati Bendoro ya aku ora wani bloko karo sapa-sapa Bapak tak simpen sing rapet uger Ndoro bloko kula kinten kapi saged nyimpen oh mangke rumiyin Gus Mbah Gomono nek Bagong ki soalé karo sapa-sapa cok seneng dalembono angger bloko ngono ya dialembono ora ngrasake jane bloko ki ngrugekke dheke dole Bagong dun kowe iso nyimpen mati ora endi tegese ki watine bentaramu ki aja nganti keprucut marang sapa wae ya iso sakit mangke kula simpene mangke wiwit jaman aku tepung karo Sri Kandi saenggo sprene tak lalek-lalekake ora iso lali tak kedip-kedipke nang peningalku sangsaya ketok ana pepadone nitro kakang Semar upama to kuwi kanggo judu Sembodro tak kira luwih becik lan luwih apik nanging kepiye carane nggonku bakal nempuh kahanan iki kakang mulat marang Sang Arjuna Ismunya kamanungsan nira ong dikamantian lono kongas ning penjenengan sampun nate ngendikan kalian ingkang rayi Ndoro kula Sri Kandi dereng durung kakang ampun ming kandhek wonten kandhutaning raga yen perlu kang rayi Ndoro kula Sri Kandi dibelakani yen pancen dasar tresna mangke rak matur bloko suta ning yen kang Sri Kandi niku mboten tresna ampun duyak-uyak wong ora ditresnani wong ora ditresno niku rusak kiraga tuwasna panjenengan menika mangke tresna kelenggono dhateng Kang Rayi Ndoro Sri Kandi ning piyambakipun ora nanggapi ya persis kaya-kaya bojone Bagong kae Bagong kurangane apa ditresno tak kandhani nek kae sing ora tresno ki sing wedo iya nek jane upama Bagong iki gelem ndono jane dhewe ya nanggapi rek ning Bagong iki cok ora gelem sing widuk jak bali ya gemang Bagong kon rono ya gemang monggo endi anak wis ngomong apa kuwi gong nyritake Ndoro Janaka kuwi kok duwae gonggong ngono kok ngomong ke aku to ambo menawa ya mergo aku ra kendhara to aku mang kok aman ning omah kok wah iya ampun tiru anak-anak kula ne bocah kocluk do ditiru
Pribadi mangkir buburak kabeh. Ndoro kemon ngatos-atos. Sak menika kula tumanggi Kang Rayi Ruwi Ndoro Sikandi. Dos pundi? Semare koden praitno semurire. Eko bali titiyoni kandayana trisanya purnama sasi kilar-kilar semedi tengahing latar milang ana lintang bima sekti miturut sangka pawarta sing tak tampa sapa ae sing bisa ndandani taman Mairakaca kuwi sing diladeni nun ndandani iya. Napa sampean ra iso dandani lagi dudu mong-mongane Semar ya perkara kuwi mengko gampang nanging sing perlu nemoni Sri Kandi mengko bakal tak jak dandani karben prisa carane nggon kundandani taman Mairakaca ngaten nggih monggo kula dherekaken reng trogong dototototo nggih Pak. Aku ning ora mung sedhiri bablas. Mengko to mengko. Bagong nyun. Ayo mangkat. Nggih. Okay. Goleki Sri Kandi. Wah nggih monggo. Kula ngajeng madosi Sri Kandi kula. Jadi mang gembos, cinta ni rek bat makarom.
kong aneng pang kebet kebet kaya melu susah yento bisa mubus pandini sang Pandu putra Ong tu aminto nagri sepalih lir sekar Tanjung ambil lasa nyayah melu sedih kingkin Kakang Semadun dikira Taman Mairokoco langit ini Taman Mairokoco kagunganipun Kang Rayi Woro Sri Kandi api taman tak dandanane dhisik mangkiri den ndandosi taman gampil neng kedah panjenengan ngatos-atos taman ngriki niki sing tunggu kae iya kula aturi matek daya langkung rumiyin tak nalika gerah kita tering pegal ngat marang Sang Arjuna Wesmunya Esmunyo kamanungsan hati-hati. Nyuwun pak. Apa nyuwun? Apa nyuwun? Nyuwun. Oh ben perlu nggih pak. Nyonyo. Bujone bapak wis rasa ngrusuh sik bendaramu. Dek bapak wae nggih pak. Wah, kula wangi-wangi den. Kula tak tengeri koriyen. Nyuwun pak nyelo boros sih sekarang jenenge keluarga lan anggotan ya setitik do titik oke do oke nyonyo ya aja diulekake kok jur wah ora aku niki menawi nyuwun Pak. Kok yo ndene ngono. Sing dingoten-ngoten iki, Pak. Wis entek. Alah, gumepis. Wis entek. Kowe weruh yo luwe ora. Alah. Wah, padang trama. Masih aku nggak kosong kan meruh apa-apa aduh anjrah naga semono Raden Janoko wis ngagem lisan daeng kanton gocapo ing nyaketi sardulo ing sapurangga kene Subing Wanawasa Ong
Wah, ono satra sajake kowe ngerti karo aku. Ora ngerti apa dudu aku. Sopo jeneng wae? Permati Yojanoko Wijonarko. Kowe sing tunggu onong taman, yo aku sing jaga rumeksa taman Mayora Kaca. Singa Ludra. Sing mburi kae sapa, Petro aku. Ket mongko nguyang guyu. Sen lambene ngene iki padake nguyang guyu. Niki jenenge lambe golek sedulur niki, Den. Wong macan mon ra kapak-kapake ngerti. Anggepe kula guyoni. Wit lair pancen ngono mboten. Mergo kula turu kepati tau diceker kucing. Yuk dadi cacat ngenten niki. Eh Janaka onung paran. Ngopo kok dadi kuwi sak kancamu do mlebu taman? Ing pengangkah aku bakal mulyake taman. Amarga aku krungu kabar sapa sing kepengin diladeni Sri Kandi kudu bisa mbangun taman. Oh ngono ya. Tak ulungake yen pancen iso ngalahke aku. Yen pancen rumaja sak kan, wah tak tubruk. Aku keturung gerengi aku
Oh.